Kita senadyan tomong kotang ning kuwi wujud tandha katresnanku ning sampean lho. Senadyan regane ki mung 6.000 ning ukurane wis tak kira-kira tak jamin mesti pas 48 ta? Aduh karo ta. Ya roh. Ya wis kok tak balekke. Ndek biyen wis tak tukokke wujud tali sak kotange saiki lah kok ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa lali dek kowe karo aku iki nadyan regane 6.000 kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning endi aku goleki kali kota. Makanya didengerin dulu ini. Oke. Baik. Iki masaline akan derake. Mereka bebareng-bareng ngake. Aku dijodohke malah karo duduk kae. Lho. Wes cukup. Piye? Semene wae. Ora iso. Kotang iki tak simpen tekaning pati tali kotang saksi tresnaku kang suci goyang git wis los pokok iki lah ngene kita kukut Saiki ayo melu aku kek. iya Ini siap. Oke. oke oke ada bayang hukuman ada Siap. Yo. Dek biyen wis tak tukokke wujud tali sak kotange saiki nelak kok ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa lali dek kowe karo aku iki nadyan regane 1.003 kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning endi aku goleki tali kota. Ya udah. Dengerin lagi. Oke. Yo. Iki masaline jeli dhewe. Waduh. Mereka ukurane wis siji. Aku dijodohke malah karo priya kae. Wis cukup semene wae. Tukang emas andum masuki. Aku ora bakal lali. Yen Gusti ngabarengake mesti bali. Tali kotang iki tak simpen tekaning pati tali kotang saksi tresnaku kang suci tali kotang saksi tresnaku
ngasuh